Yo, Jiro lu. Apa kowe ra kelingan? Sewu dadi banyu sewu. Wul, Mas, wul sik Mas. Ayo, wul. Wul. Ayo disoting lho iki. Siaran langsung lho hari ini lho. Sepiro nada nih? Mau aku ora semono ketoke. Jan-jane kowe Semar Mulyo.
pisan. Oh, yo sampean tok kene. Surga dunia iya gampang. Sok sih, meneh. Siji loro lah. Aduh ling angkot iki saka Depok kono lho. Omahku ya Solo 3 adoh aku ngopo kowe. Adoh aku. Siji ngkas. Ih, sithik. Jan-jane kowe ning ndi? Gelaganmu saja nyuri gani. Atiku sun kowe kencan karo wanita liya. Nadane anomali. Ya, mie ayam bakso trubus pancen mantap. Monggo Mas. Ya. Semar mulya. Terima kasih. Biyen nate aku tresno bebarengan ning kedung ombo. Saiki ya wis ketemu ta Tut. pancen aku Pakde bejo hae Pakde. urung wayake. Oh, direng. Panyuwunku mring ramu rungokno tangise ati iki. Pak Haji Widodo. Lewat angin wanci kalu aku titip salam kangen jroning ati. Semar mulya lagi.
masalah. Makasih. Matur nuwun. Kembali kasih. Makasih sayangku. Kembali kasih cintaku. Masya Allah. Put, bapakmu apa iki lho? Ojo Pak Pek. Kang Masku yang paling ganteng, makasih ya. Pak Ustadz kalah Pak Ustadz. Yo. Panyuwunku maring sliramu rungokno tangise ati lewat angin awan cigalu aku titip salam kangen jane ati. Terima kasih Mas Lencir, monggo. Oke, terima kasih kembali di Tuti. Iya. Semar Mulyo. Semua boleh lagi. Sor. Sor. Demi unger. Wes pirang taun lawase Ana kene. ana kene nganteni tekane ngantuan tunggonku nunggu nganti putih monggo Mbak Tuti. Rasa ati tadi kangen saya suwe saya tambah nemen ngati lingo odan kangen lagi iso dipedhot monggo Pak De Bejang. Wong ayu kalau bali kanggo ngobati kangen ning ati Alayung, senadyan saged deping netra uga antut tombo nganggo hae mboten Pak De Bejo. siap. Oh siap. Hae Pak De Bejo. Iya, patute pripun ngono. Ya Allah matur suwun. Nganti kagawa. Iya. Gawang-gawang sliramu wis teko. Jroning ati tadi gelap tak goleki sliramu ora ono semar mulya lagi. Sor. Enak ya Mas Gareng. Asik deh. Semar mulya lagi. AJS Audio. Ayo Pak De Bejo. Jensen. Iya. Allah keri. Monggo. Wes pirang taun lawase Ayo ibu ikut joget monggo.
Semar Mulyo. Ayo enggal bali kanggo ngobati kangen ning ati. Ala iyo, ala iyo. Nadyan saged keping netra ati lega muga antuk tondo. Hae Bude. Wah, jan Bude lho Pak De Bejo. Ibu iku joget lho. Hae nggih Bude. Oh nggih lho, ya ampun. Alah ampun, mboten sakathah-kathah Pak, aku dadi gak kepenak iki lho. Sapa mas sing njaluk Matur suwun, ninggal Pak De Bejo. katresnanmu sapa mau? Lah nggih, monggo sinten? Joget ya. Joget ayo bareng-bareng. Nggih, monggo Pak, bareng-bareng penak Pak. Pokoknya bareng-bareng penak ya Pak De ya. Ibu-ibu Lah ayo. nggih, ibu-ibu cantik monggo. Mama sapa kae? Nah, ayo monggo. Niki ditelas kirin nggih. Langsung kae ninggal katresnan nggih. Nganti kakak wae ngimpi gawang-gawang ngenteng seliramu jroning ati dadi tak goleki seliramu ra ono Semar Mulyo lagi. Ayo ibu-ibu monggo.
Monggo, Mas. Bejo. Bablaske napa niki? Napa meleh lagune, Pak? Pak Bejo. Pisan meleh oh nggih bonus napa, Pak? Bonusnya satu lagi apa? Napa lagune? Bonus.
Napa lagune dibonusne napa? Telingsingan apa rojeng apa emosi? Rojeng, emosi. Siji wae tapi. Jane telungkas ya ora apa-apa. Siji meneh. Aja